Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali di channel YouTube keluarga Mas Gobi. Halo pemirsa. Ki arep sek sawang. Mumpung free. Mumpung esok, mumpung anak apa jenenge? Gak rese. Kasih itu usah. Njupuk masker Njupuk masker sik. Aku iki kenapa peran-peran dina nang omah yo ngresiki omah, fokus ngresiki omah pemirsa kontenku. Oh, tanggung jawab apa nih omah barang, Mas Santo gak nang omah. Mulane yo metu ki yo paling nyem pasar, tuku jangan yo. Soalnya peran-peran dina iki trek omahe wayah diresiki, dadi mending aku fokus ngresiki omah. Sik. Yo dolan pemirsa kadang memang gak konten karena sedelok nyulik ana keperluan apa. Nek dolan memang tapi gak bendino. Kadang kala ya memang gak mlebu konten mulane. Mungkin nek ana pemirsa takut tak jawab ngono ya. Dan yo sing delok iki mari yo ana sing nonton anyar, penonton lama, penonton lama pasti wis ngerti. Apa aku berarti ya pernah dolan cuma pas gak konten ngono lho. Nek dolan merah dolan pemirsa. Waktu Mas Santo niliki wong tuwa ora dolan. Dolane dolan cuma gak mendino. Cuman perang dina aku sesek omah. Nyare baru sik suket aku. Ini siapa bisa singgah bisa nanti ya. Dia nasi nyarana putih yo insyaallah sok yo Mbak nek. Dia iki nek pas Mas Santo surprise suwi sampai diganti. Iso ora ditimpal putih. Dia bisa. Saya gede apa ya? Dek bodoh kaya. Jenenge. Mulane aku fokus nang kene sik nang omah sik. Kira susah bisa. Nek tangarin di ini bisa sehari kan dinggo bocil. Di sore itu tak cicil. Ini saya bisa lupa. Jujur saya halal. Dia tak cukup waktu meninggal. Yo, aku minta maaf ya pemirsa. Nek sithik tak concong kamerane goyang. Marahi yo. Kamera ini tripod
Kayak iso ngarah-ngarah dhewe. Ya aku ya aku sini iki lembuan karo Mas Anto. Ya iki tak sik sawange yo Bu. Sebenarnya ki omah dirsik-sik ambek ngonten. Lagi metu. Nah, ini toh perintah dari suami harus dilaksanakan. Enggak kualat bisa. Perintah suami yo. Aslinya aku yo sambil usul. Jadi diterusik ibu. Terus nek nang kamera aku ora ketok. Kamera HP. Kamera HP maksudku. Cek dulu gimana. Jojo kan. Manu. Rada awake rada ngono, pemirsa. Jadi bareng ngombe obat Jojo turun. Rada anu ngatuk. Ya ana pemirsa. Ini kok aku nyandak gawean iki. Nyandak gawean iki. Nah, mari rambut iki redup mari. Tengah. Kamar iki tempat tengah misalkan. Tengah. Kok peteng lah karena memang lampunya redup. Terus diganti. Kemudian dari segi di plaster jenenge benak omah iki yo nek apa? Nek berarti awake dhewe ben ambek butane yo mlaku nyicil sithik-sithik kok Mbak Dian winane nyicil sithik-sithik ampere sok meneh kok iso ben insyaallah saya. Tapi sebenarnya kebutuhan anak mbak omah iki wis tercukupi engko terus nilai sithik-sithik. Sadar hidup di zaman sekarang serba mahal bener-bener awak dhewe bisa. Oh, pitik pusik. Pitik kan gerak mendok niki pemirsa. Ini butuh cas sekolah nih sekolah gratis kan tapi perlengkapan liyane nah itu sing dipenting sih. Nek nomah ya sithik-sithik alon-alon. Sok ben insyaallah di plaster rezeki. Nek wong dhuwur iki tugase Mas Anto lagi yo. Tapi sing dhuwur ya ora sekolah apa. Saiki nek kamar ndik nyamu lho nek pas cucu gak nang kamar. Soalnya sakno cah cilik. Ki apa ya lo nang.
kamar nek Pak turu rene. Kita nggo sholat pemirsa. Iki apa orang nak bujil. Iku tiga jemuran kene mergo nek tak sana kandang putik nek aku pas njebon kuwi ditelaki putik wis sana iki lho. Jemuran jero nek udan tak apik jero. Iki mumpung aku rong masak rong nyandak liyo tak jandake. Ayo Meng. Tak ganggu Meng. Tak si anu kok masa harus bar. Mungkin sawang mbok berasa seminggu telung dina wis beraksi neh olah bala-bane kok. Ya, untuk luwung bisa. Untuk luwung. Untuk mending. Tak abon nang kamar mandi, mergo aku dene kecemplung tripote. Jadi tak udah. Dulu bisa. Atau mending. Terus kita dilapis sing sik. Kita lagi. Ya man, kalau tak dusir nih. Alhamdulillah bisa. Ya gimana sidik-sidik. Isik nek jumi. Coba sawang. Ya beginilah pemirsa. Ketoknya simple. Tapi bisa ganggu pernapasan. Nek ora diresiki. Itu apa kok pemirsa? Ini kira aku
dikongkon Mas Santo. Nah, iki dulu wayahe Gresik iki, Bu. Oh, lumpuh bisa iki. Biasanya ini kan wis gak nyadek gawe liyane pemirsa. Begitu pemirsa. Oh iya. Aku ndok lali. Ora urung tuku nang pasar, tak tuku ndok bae iki pemirsa. Nggo lawuh jujur. Dijengakno sop ayam karo ndok ngono ya. Kenapa jarang tak konten masak jujur, tapi tak masakno yo. Mari sayure kuku ae, engko pemirsa, wedi ku nek bosen ndeloke, mulane masakno jujur iki jarang tak konten. Tapi tak masakno, ora tak masakno. Aku seneng Mas Santo. Wis kita wis. Buah es kotoran pemirsa. Ketika wong ngider tak godak 25.000 enggak dewi ra iso ya pemirsa. Oke pemirsa, terima kasih nonton kontenku. Jangan lupa nek saate sawange rusak ya diresiki ya. Masalahe kok saate sing cah cilik. Wis tak tutup dulu, aku arep belanja di pasar. Lali satu blok bisa. Tetap semangat untuk hari ini. Tetap ojo lali like kamu sampai ke Mas Gobong. Semangat ya. Ya kuwi mang sing maaf ah. Biayaan Mbak Eka. Semangat untuk hari ini. Semoga ojo lali like kamu sampai ke Mas Gobong. Anak-anak oke. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ojo lali. Resik-resik omah pemirsa ya. Omah bersih. Oke.